Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Sederenge adicara dipun wiwiti, monggo kita tansah raos puji syukur maring Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten karahmatan saha iyahipun sehingga kita dalu punika kita saged ndugi acara ing dalu punika kanthi sehat walafiat, boten wonten alangan satunggal punapa. Shalawat saha salam kita aturaken junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul akhir. Amin. Boten kesupen kita ngaturaken panuwun dumateng Bapak Waluyo ingkang sampun maringi wekdal saha panggenan kangge acara punika. Ing mriki kula ingkang kajibah dados pranatacara wonten kempalan rutin yasinan lan tahlil badhe maosaken menggah susunan acara wonten ing dalu punika. Ingkang sapindah pembuka kaping kalih waosan surat Yasin ingkang badhe kapimpin Ibu Muawanah. Ingkang kaping 3 waosan zikir tahlil ing dipun dipimpin Animah. Ingkang angka sekawan istirahat. Ingkang angka gangsal inggih punika Idhah Hasanah ingkang dipun aturaken Bapak Ali. Ingkang angka 6 inggih punika doa penutup. Kula selaku pembawa acara mulai awal ngantos akhir menawi wonten salah kata utawa perilaku kula nyuwun pangapunten sak kata-katanipun. Saking kula pribadi cekap semanten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.